saka panggonane keturutan panyuwune murah berkah rezekine campur sarinipun monggo dados. Jarana
Ngger gedhe mriki sasampunipun pinarak lenggah kanthi angasta tasakuran sakwontenipun kula atur lelenggahan kawula badhe ngidung kidungan tani kalian sesinggahan ing pangajab mugya warga masyarakat ing Ngger Gedhe mriki pikantuka barokah saking Gusti Allah menika buminipun Tego Kukuh rawi slamet mboten wonten bebaya menapa-menapa kapingalipun dipun tanemi dening warga masyarakat ing Ngger Gedhe mriki sami tulus asilipun semo sae langkung sae hasilipun ngenjang benipun tenimbang ingkang sampun kelampah. Mula kemakaten katuran pinarak lenggah kawula badhe murwani ngidung Hasbunallah wa ni'mal wakil nikmal maula wa ni'man nasir la haula wala quwata illa billahil aliyyil A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun arep pangidung kidungku sing bapatani. Yen sira arep nandur puasa sadina sawengi iterana pinggiranipun wiwitana ing sapunggire aja lali adat upa iku dadi saring ati kinarya dadi tetulak slametana ing pungkasane sega tulak iku segane pangkang mas iku lawe lung pitu iku syarate kinarya dadi tetulak winacakna kidung iki winaca ing tengah wengi sapanon sapaang krungu yen winacakna kidung iki kang lara gelis waras aja lali winacak kidung iki Bismillahirrahmanirrahim Pancabaya suminggao toh ana ing bilai kabeh amulya mring panggonane Tego Kukuh rahayu slamet warga kang amamuji tulusa ing tanduranipun para warga Ngger Gedhe kene kang samya amamuji Tego Kukuh rahayu slamet kinasinan marang Hyang Widi pinayungan para nabi Cinaka ing malaikat
malaikat wong padha amuji ado saka panggonane katurutan panyuwune murah berkah rezekine para warga ikir gedhe kene katurutan sasediaane rep sirep tanono wani tinutup Kanjeng Nabi Sulaiman kinapuran dasalalae kinapuran mring Hyang Widi kang maca kidung iki marga tulus kang nandur uku iku tegasipun rap sirap tanono wani teka tawa lunga tawa dening iduku putih kersane paring ing Hyang Widi Bismillahirrahmanirrahim singgah-singgah kala singgah pan sumingkah durga kala sumingkir singa ama sing awulu sing asuku sing asirah sing atenggok lawan kala singa buntut mulya mring asal neki ana kanung saka wetan nunggang gajah telane lor singgih kulaku barang balikul setan lan perkasakan amula mring tawang-tawang prajamu iblise nyewa kari karang kulku balik bolak-balik ana kanung kidul ing sanggahnya nunggang gajah telane lor singgih kulaku barang balikul setan lan perkasakan sami amulya mring tawang-tawang prajamu iblise nyewa kari karang kulku balik bolak-balik ana kanung kulon sanggahnya nunggang gajah telalane lor singgih kulaku barang balikul setan lan perkasakan sami amulya mring tawang-tawang iblise nyawa kari karang kulku balik bolak-balik ana kanung lor sanggahnya nunggang gajah telane lor singgih kulaku barang balikul setan lan perkasakan sami amulya mring tawang-tawang prajamu iblise nyewa kari karang kulku balik bolak-balik ambalik marang awaknya balik marang jasad tira pribadi balik kersaning Hyang Agung tamat sampai singgahan setan tulak sarap punika gantowi nuwus arane sarap den ucap sagung kamasalah singgih
mekaten wau kidungan tani kalian kidung sesinggahan ing pangajab kula anglantaraken warga masyarakat ing Negeri Gedhe kang sampun tasakuran kanthi sedekawan ingkang sepindah lumantar ronggengan utawi lenggeran sak dinten atas katerasaken tasakuran wujud wulu wektuning bumi ing Negeri Gedhe mriki dipun sedekahaken kangge tasawuran menika wujud syukur wonten asipun Gusti Allah Subhanahu wa taala supados dipun suwun Gusti Allah Subhanahu wa taala maringi barokah sasamenipun maringi barokah dipun limpahaken dhateng warga masyarakat ing Negeri Gedhe mriki supados buminipun teguh kokoh rahayu slamet sampun wonten bebaya setunggal menapa nggih Pak Bu nggih amin nggih kaping kalihipun tanemanipun wulu wektuning bumi menika saged tulus sasampunipun tulus hasilipun saged melimpah mugi-mugi saged kangge kebetahan masyarakat Negeri Gedhe mriki kangge betahan gesang wonten langkungipun saged kangge ibadah syukur-syukur saged minggah wonten ing Mekah lan Madinah amin Allahumma amin lan monggo sareng-sareng nyuwun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala supados Gusti Allah maringi barokah sing pindah barokah kawilujengan wilujengan masyarakat ing Negeri Gedhe mriki wilujengan bapak kados lan sak perangkatipun wilujengan sak tanam tuwuhipun sageda lancar anggenipun ngupaya sandang lan pangan sandang ingkang dereng kesandang pangan ingkang dereng ketedhi sageda lengken ingkang sampun wonten sageda nungkul dhateng iman lan islamipun wiwit dinten menika ngantos sak kapengajengipun sampun wonten goda robeda satunggal menapa dipun tebihaken saking bilaine dipun tebihaken saking robedane dipun caketaken dhateng iman lan islamipun monggo sedaya kemawon kawula aturi bar jamaah ndonga amin nggih Pak Bu nggih liridho illahi wa sangafati rasulillahi sayyallahumul al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi firli wal walidayya amin a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma sholli wa sallim ala habibina wa duritina wa maulana Muhammad angkuli sahabat rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan sakirin hamdan la'inin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbahi li jalalil wajhikal adi minal sultanik Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jamil awali wal afat wa taqtilana biha min jamil syai'at wa tarfa'una biha indaka aqwa darajat wa tubalihuna bi asal khayat min jamal khairat wa batal mamat Allahumma innallaha wal malaikata yusholluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima Allahumma la ilaha illallah li dzatihi wa sifatihi wa Jibril wa Mikail mahuna mayiblis syaiton nabi tulumati ila nur Allahumma tulak pelas saka ngetan katulak bali ngetan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma tulak pelas saka kitul katulak bali ngidul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma tulak pelas saka kulon katulak bali mulon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma tulak pelas saka nglor katulak bali ngalor la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma tulak pelas saka dhuwur katulak bali dhuwur la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma tulak pelas saka bumi katulak bali bumi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma qul hukni qul huwallahu ahad kun fayakun masyaallah qadiran abada abadan Allahumma qul hukni qul huwallahu ahad kun fayakun masyaallah qadiran abada abadan Allahumma qul hukni qul huwallahu ahad kun fayakun masyaallah qadiran abada abadan birahmatika ya arhamar rahim Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa ngafatan fi jasadin wa ziyadatan fil ilmi wa
wa barakatan fi rezeki wa taubatan qoblal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma habin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wa ngawangin talisab Rabbana la tuzi qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Makaten wujud panuwun wonten ngapunten Gusti Allah mugi-mugi donganipun kula lan panjenengan sedaya dipun tampi wonten ngapunten Gusti Allah dipun lebaraken dhateng warga masyarakat ing Ikir Gedhe mriki. Wiwit dinten menika ngantos sakabeh ngajipun dipun paringi kegiatan iman lan Islam, mugi-mugi pun paringi panjang umur sampun wonten aral satunggal punapa. Amin Allahumma amin. Kula pungkasi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika ingkang sampun titip wiji kaliyan toya niku dicampuraken nek badhe nanem. Mekaten matur nuwun. Nggih. Monggo kawula sak kanca anggenipun minangkani hajatipun warga masyarakat ing Ikir Gedhe mbok menawi kathah lepatipun niki kula sak rombongan nyatane menawi salumrah mboten wonten leresipun wontenipun menika lepat nggih kawula nyuwun pangapunten ingkang sakata-kata menangka purnaning altum. Unsikum binafsi taqullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun.